lah. Pinter no mbah karang iki, mbah. Ngene iki matematikane nek ngene iki. Lulus. Tarik kencang. 60 meter ya kursi mono ya. Nek dhuwur kayune ora tekan dawa. Siap ya. Nah iki pol-pol ana le nangek ne. Meteran. Meteran. Abang.
Dewi bae to. Well, I think that dia bohong loro. Hah? Yo. Halo, Bro. Dewa Dewa kuwi. Dek-dek kuih. Wah, wah, wah.
kopi le. Ade senengi ngeret-eret i. Terus no. Gua lagi petang meter. Nah, ayo petang meter atau gua dewi. Halo, dadungnya teko. Jurakane ini ya, Guran. Buah anu nih. Jurakane.